Ayah hadir. Sasampun ngamuning Yawang Widi. Tadi dari Google juga Utawi kisah kita kang ngumpulkan sakehek kalawianing pun kang kakang si Abdul Qadir Jalan ingkang bangsa kang Arya Munjung kabeh maring Yawang Sukma lan kalawianing sakeh para wali zaman Lanu pira-pira saking para wali kang agung-agung reke sedaya ingkang mempaatikan kalawan ingkang sampun kinarenan dening Yawang Widi. Saking wali muking salariku mangkane sunaminda saking kita bulkul satul mufakhir karena amri cerita jadi tadi si Adam nulukok ceridilan kalau nyatakan paling kemuliaan ing dalam zaman iku saking para wali kalawan pira-pira ini terus kita minggu cerita ingkang mampakan yang saking lagu terlihat hanya gadul silang lana beragakan benci lana beragakan marinto maka sumpah berasa kehingin ceritanya kusiam berupa diri jalani nangge kang ngedari putra musuh musuh panah ka putra dening Musa punika kasih dening hamba Gusti kasih dening Abi Hamdillah nangge punikapan kasono dening Yahya kasih dening wasta Muhammad kasih dening Daud wasta Daud kaputra dening Musa kasih Musa iku kaputra dening Musa Jonika Musa Jonika korok paneko kasuno dening Abdul Mahdi konangge kasuno dening Hasan iku pan kaputra dening wasta Hasan Mali Hasan iku kaputra dening Sayyidina Baginda Ali Sayyidina Ali pan kaputra dening Abi Thalib mangga radhiyallahu anhu utawi purwaning ginepi sineputing carita nalikanipun Syekh Abdul Qadir tembening daeripun saking bibi sehingga para taing
saleh wa kasuna dening wasta sopai jeli ganti kabul padol nyaritakan isun ingkang ilmu lan kang warna lan kang putra lan kang sifat sakune Syekh Abdul Qadir Jelani areng tanpa sarira ya robbana Rasmati kang kada kepas lagi kalayan kang pasariran Jamar panwatom jejengote ambasa kali batuk sangat ingkang sewarin angling punika wirasatana ninggung luhung Masya Allah lan luhur ingkang derajat serta lohori muning yawang widin dan pegat mangun siwi semoh dina buluk qadir jelani Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gara-gara kacau orang ya. Lagu itu kacau orang balik ya. Lan cita-cita kakang siwi semoh dina buluk qadir jelani guru senan mengkato yang beroja kang sepuh layan abdul para ketiga jabar lawan kaping catur ingkang kakasih Isa kaping 5 ingkang wasta Ibrahim kanenem nama Muhammad ya robbana mangkana muidin Abdul Qadir kata lain wastani Kang putra Muhammad wastani wonten dening kang sulwanita among senunggal kecap ingkang acarita sunatan baru wastani putra wanita nenging pinanggihaken inguni duk kesangen